Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Iki ceritane rame-rame lho. Kuwi wis sapa kuwi lho? Nyapa? Lho. Maksudnya godhong apa kuwi lho? Godhong nang kanggone Saripah sing nggon terkebon kuwi. Nyapa? Kae kan kuwi dose kan kalireng. Ya. Aku iki ditonggo. Sing rogol. Blok ning nggo piyak nggonku iki dulu omah kae. Wis jodhek pendak poso kae. Emak kok tak benakno jarene yo le aku ngono. Terus jungane diitung gendenge pecah piro ngono. Gila-gila kok omong sampai saiki wis tahun bareng. Aku mau kakak ngomong yang ngomongane sampai perasaane tok ngomong. Perasaan. Perasaane tok ya. Ladeni apa? Ladeni wong sugih ki no repot. Kok Kan ngono? sugih, mbokane dhewe kan sugih. Ladeni wong sugih ki repot. Bos, tempene bos. Iya. Sarapan pecel. Sarapan berapa aja? Oh, ini poso lah di seluruh masalah. Godong nongko bos. Biasanya kita jangan itu, gitu bakul gitu. Tempe jas bos, tempe jas ya, bro tempe jas. Jentek karek kuwi tempe Biasa tempe jas. Oh, alah berarti kan niat bakul loh, kowe kok. Lah iya. Oh, alah. Ya bisa aja stok. Bisa. Mimin gak bisa. Dah tak go sarapan. Wes ya. Bung. Ya nanti pangan. Iki sawerangmu men ya tapi nek sarapan kuwi saiki dadi rogo, rasa sampe ngono we. Lah lho, pipin Saweran Lho, opo? dhuwit karak. Lah dia karan cilo, dia karan. Iya mamu wis Lha gati gua iki konto. kuwi jenenge jimat. Barang siji iki kok. Pakakno tikus ora doyan lho, nek tikus ora entek. Lah makane wi dhuwit kayak kono wi berarti tikus be mlayu. Kok yo tempe jas lho. Hah? Cek gak stok kok. Kono durian tempe sini sapa sih tukang bensin. Lah aku lho. Jadi kan ngirim bin jas. Iki prima apa? Jas stok apa berdurian bensin. Enggak nek Iya. lek jarine ngene. Iya. Warunge metu nesu wae lah. Warung nesu metu nek semare cangkem iki piye ora nek wong nesu. Terus kowe bakul sama cucu lho. Iki piye? Semare lambemu. Lambemu nek warung ki nyeblokno dhuwit kuwi ya bakule ora emosi. Esuk-esuk ora nyeblokno dhuwit. Oh, set arene sayure kok. Nang pagi ora sarapan yo kok arep golek umpan sarapan kok. Piye ta maksud ngomonganmu piye? Ora enek tempe sarapane. Nggih tak cangkeme tipin. Tempe bersih tok kuwi lho. Dhuwit pundi jan jeblokno? Ya lho. Oh, niat kuwi jane wi niat bakul apa ora kuwi lho. Marung itu Lah pulang nek tapi. ngomong ngono dhuwitmu ora metu ya ora tak goreng kok. Ya, lho. Tempe mulai kutuku kenceng kok. Ya lho bin. Lah ya ndi barang tempene tempe sitok kuwi lho. Kowe wi ya apa pone bakul kuwi nang tempe bos wi ana 20. Malah kan ngirim tempe jas lho. Mulai sakake iki lho. Wis sesuk tak tukokno tempe jas wong ada tak goreng kabeh. Nek kowe ora mara tak tenan omahmu. Iki tenan. Tenan. Iya. Iki pin ya. Ya. Ya ya. Oh. Kapan lagi? Di bu di Maksudnya orang ada ki piro? Rong ada nek goreng sekon. Ayo kon rapi kon. Dapur tempe jos regane 5.000 lero. Ya ampun nek 10.000 lho wis oleh. Rapi iki ya. Wow, Ngene. larong ada. Tunan anu nah. Kuwi lho piye to? Tempe murah ya, Pak. Jangan sambel terasi kene. rasane kok serenek kowe tak diam banyu. Lho ngono kuwi kan ya tetep kudu enek sambel terasi. Kacang aku blenger Mas sambel kacang. Yo yo kowe agak. Bakule kumat bos, isu-isu bos.
Ana ning warung arep sarapan diseneni iki piye? Ah. Bos, papet bos wis sarapan. Iya. Ngene iki enak apa ya? Mau nengok. Ya masak Mbak Sri ya. Angko pasar moneng. Bakul kok. Wong angko pasar moneng. Bahasa te pasar moneng. Karo bojone dipo dirine. Apa karmitan. Yo, Jane iki sudah. wes. Ane kono boleh cenil ning moneng boleh cenil. Pokoknya. Mbak Sri prai. Rai wonge. Kayo prai. Wong gunung wong kenal. Wong-wonge kok seneng ning pasar moneng e jane beli apa to? Mas meninggal. Lho, innalillahi rajiun. Sopo? Oke, bos, oke bae. Pak Tomo. Oke bae. Kang Layan. Ketajia. Asia. Kok jere Dia kok. bukan di kapan bos? Aduh lu kok wi. Gua anu wi, gua ngekei ndek iki pen. Piye to? Kembangi barang ya. Lho piye wis? Tak kei anu ya, Kong. Apa baru? Tak kei kapur baru sih dadine apa wi? Anune ben Apa wangi? Pewangi. Ya, kei. Oh, bikin. Mbok kayak gini sih ngono. Tak apa wi jenenge? Ngaran iki? Ini video mahal, ini mahal Tak siapa? kei buka kapur baru. Oh, iya. mahal siapa? Oh, kuwi malah wis bewani. Lagi pin bro. Iki lho. woy. Maksudnya iki piye duit kayak ngono lho maksudnya piye. Kok wis stres kok iki kok. Kayak itu sama roda. Kuwi maksudnya duitnya bewangi cek ngono kuwi Oh, cek. ora kayak buka kapur baru jenenge iki mana? Piye maksud? Wah. Kayak konten. Wi kok pipin Mas wi. Ngarak nang kono lho. Kayak konten. Kan kuwi jimat. Tapi rada bolong, kayak ngono. Kuwi duit ngono kuwi. Tuku sego apa tuku sego sak piring karo kopi. Iya. Duwe 5.000 ngarak. Ini kapan duit? Ah, wis tahun wi. Wes tahun kok ngono ya? Ya. Oh, setahun bos. Nyambut lah jenenge Piko jimat. saya ra ngambus lho. Lah makane kuwi. Ya. Warung iki ben Iya, aman. mendung jan no. Ngono lho. Yo ndek sore kesak duka yo geger lampu mati ah. Mati, mau urip nek. Eta jenenge alam, Angin. Bos. Bus nak. Ngeri gitu. Golek iki tolong gak temu pisan aku. Kena angin iso bus. Lah aku ning ndi kok? Aku jadi sepeda motor iki. Go, kacau. Oke. Oh, anakmu lho. Wah, mau juga. Lah sudah lho. Sudah terus Oke, wae. juga sesuk juga. Kode rupi kayak. Sesuk juga. Lah yo ini dari sepeda motor. Yo ora roh kok. Adul ke lho. Abdul ya? Iya, Abdul yo seru. Lah kok mulai? Adul. Nek kacau. Adul sih ning omahe. Jenenge ning Thailand. Rai murid. Ya aro, aku pupane. Iki lho, kene lho. Kok aku. Ya apa? Lho orang ki ngelu apa piye? Paro. Glen. Koyo mikiran ana aku ngaran ora ketepet. Ora ketepet ada kambuhan ini. Kuwi keselan. Ono ki gondeng turu. Lah Lah, turu turu malah neman kuwi lho kok. keselan. Nek gawe iso turu. Oh tembus kene iki lho. Keselan lah gawe blok sithik lho. Ya. Dijal pijitane gandu lho dirine. Jandu lho. Gandu kantor desa ngalor. Enak mas. Kode sapa? Biasane karya. Enak Bener Pak Ijo anu lho. Yo. Kuwi arah gelem saiki. Bisa. Bu, Duite akeh kok. Sik. Tak kok bujek. Mosok gak biasane wi. Wis. yo main arah gelem saiki. Wis. Piye? Takut nang konten telu. Lah mbok nek wong sibuk ae mas. Sibuk. Kowe loro ora nang. Masa tau buat jujur mau. Kopi mau jadi duit kalsu. Ya. Ampun sarapan. Ndak ngomong piro ngono kok. Wis karo kilo. Ampun makmu kok. Lah piro? Lah rasa ngamal. Ah. Bos, warungnya bos. Sarapan Mas Jadi. Sampai. Alhamdulillah.
Dapat rezeki bos warung ini. Lho, Wis kok lho. ipin dari sitok tapi siap ora. Lu lah tiba karo sitok kurang aku. Ngece wi, ngece. Kowe tak goreng ono. Lah iki ngece, iki bakone. Kurang. Stok. Engko digoreng kok kabeh bak mentekno ora pin. Pak entekno. Jadi duit ora kok. Bangga. Matur suwun yo gak salam to anu warunge. Piye, Dek? Matur suwun. Matur suwun yo gak salam nang warunge. Yo ta apa? Ah, sesuk rasa buka jidet ta malan. Baik golek kontes di bae Bang. Ah, nganggo konten iki. Wes ngono lho di-upload pagi hari ini. Jangan lupa. Iki mau sarapan bos tapi DPD entek. Wes assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.